resikone dadi abdi negara yang ini iki ya. Rakyatnya dadi hansip kayak yo berseragam toh. Yo, sing penting kok yo dipangkat. Mending operasi wae ya. Cek rawan iki. Pas sepi mumpung ra ono wong ah. Sosial buat banget ya kesel. Aduh. Selama masih ada Om Kribo semuanya aman. Sudah kok ono kerembut sopo kae. Wih. Waduh, paling gue yo. Masuk. Lalu ngopo iki? Wih, lho kok lombok iki? Wah, ya beneran toh. Dol aku wae. Udah cair. Atau lombok iki. Ya ini atau lombok Alah. Rezeki iki mau nang dalan mau ki, Boy. Regane murah tapi Wis mamut, Bos. mula asu kok kerek kok mengunduh ketok. Aku sangu ngene Dik Maria malah worong.